Look, look. Koner keto.
setia kebiar cahayane rembulan wayune ya nyinari kebiar reok setia dumateng para rawuh sutresna budaya masyarakat dusun Kunir Kidul umumipun sugeng sia sugeng pepanggihan malih kalian pagelaran sendi tradisi Jawa Wetan gebiar reok setia kawan saking dusun Kalipepe Bapak Jai siang menika nyambut gawe bebarengan Rahayu Audio Sound System Masa Fit saking Jakarta Tempe Harvis Production Multimedia Video Shooting Bapak Hartono saking Kunir Kidul Karang Soko siang menika dipun undang ingkang minulya Bapak Jainal Afandi utawi Bapak Jainal Afandi Ibu Jainal Afandi sekeluarga kangge margya rawuhipun para tamu para bapak lan ibu-ibu lan panjenengan sedaya para rawuh pambukaning pagelaran para rawuh panjenengan klatri amirsani pagelaran gebiari reok setia kawan kembar papat nggih ing siang menika nggih sugeng siang para rawuh sugeng amirsani kalian sugeng rawuh Bapak Saham nggih saking Merakan niku dereke Bapak Jainal Afandi nggih dereke Bapak Jai nggih nggih monggo niku wau pamundutan nggih Mas nggih putrawaya Bapak Jainal Afandi Ibu Jainal Afandi pun sampai didukno nggih niku sing diniati nggih Tole Aswin Afandi Pratama nggih terus ditumpakno nggih kalian diura-ura mama seler-seler angine
kondong ya padha minggir selerangin saking Gustine selir-selir abane tabuhane reok tibane reoke bapak jai siang menika dipun tanggap bapak Jainal Afandi Kunir Kidul sesarengan rahayu son sistem Mas Afid Jakarta ya disoting Arvis Bapak Hartono Kunir Kidul Karangsyukur mugi-mugi angsal berkah lan barokah saking Gusti Kang Maha Agung Mama wis menang ya anggur seneng-seneng numpak reoke bapak jai monggo mama
monggo ditumpangi putra wayah Bapak Jainal Afandi, Ibu Jainal Afandi sesarengan ponak-ponakipun panjenengan nggih. Sambil minangkani gending pamundutan nggih saking Bapak Buat Surajam nggih. Ngersaki gending Meduroan Mama. Ampun kaprah Gending nganggoi leburan yo
Nggih terus monggo ditumpakno nggih putra wayah Bapak Jainal Afandi Ibu Jainal Afandi ingkang sing dikitan nggih Adik Aswin Afandi Pratama nggih. Saderengipun kula sukani gedhe nggih monggo penghormatan nggih kula kepingin semerep sing duwe gawe utawi sing nanggap reog nggih Bapak Jainal Afandi sareng Ibu Jainal Afandi panjenengan kula aturi miyos teng pagelaran nyawer utawi nyumping nggih Mama Tunami sesarengan artis biduan semonggo nggih Mama mati ya dipateni nggih ngoten nggih wis ndak kaget ndak kagak Bapak Jainal Afandi disukani lintang asmara Mama. Yo yo yo. Mbak Hedi. Iya, Mama. Digoyang alon-alondo. Oke, dong. Kunder gitu. Bapak Jain Soko Kali Pepe Siapa torong kasih Iya yo Bapak Jainal Afandi sesarengan Ibu Jainal Afandi kula aturi miyos teng pagelaran numpak reog sesarengan keluarga besar reog setia kawan semoga dumateng Bapak Jainal Afandi sesarengan Ibu Jainal Afandi Mas Duplin tuan rumah di dumpakna reog Mas Duplin alon-alon pokok kelakon Mas Harfis, yeay. Iya iya. Yo hey. Dening Bapak Jain Rahayu Audio Sound System saking Jakarta Tempe kagunganipun Mas Hafid punya Harkis Production Mas Hartono Kunir Kidul Lumajang Siapa torong Oh, hey.
dipun sowan nggih. Sika. Yo, hei. Hei, hoya. Hei, Ya, kamu kenang-kenangan nggih Bapak Jaina Bapak. Nggih nembah-nembah Bapak Jainal. Nggih nembah-nembah kalian Ibu Bapak Ibu Jainal nggih. Nggih monggo terus ditumbakno nggih kali minangkani gending saking Bapak Tinarip Salim saking Karanglo nggih. Ngersake gending Didi Kempot stasiun balapan nggih. Monggo Mbak Fani.
sayang. Stasiun balapan nggih. Kamundutan saking Bapak Tinarip Salim saking Karanglo Nembah nuwun nggih Bapak Tinarip. Nggih monggo terus ditumpakno gending salajengipun ngalih nang mama-mama muda. Nggih disukani gending. Janjine mama muda, mama sik nom ya muda, nggih. Bapak Tinarip saking Karanglo.
janjine nggih. Niku aku kula mireng Mama nggih. Mama rencange nggih, rencange Bapak Jainal Afandi Mas Bapak As. Wis tak tambahi Bapak Asmono ngoten ae wis saking mendung mangir. Kepingin numpak reok terus nggih. Oh, semoga. Nggih, kepingin numpak reok monggo kula tumpakno niku Mas As niku sakno mulai cilik ndak tau numpak reok nggih. Mulai mek biyen tok dadi manten numpak reok nggih. Kali minangkani gending saking Bapak Elon sing ada bulan Syawal Senin Legi teng Sukorjo kumpul berejengan pinten duka 18 ngeten. Ngersake gending genduk deno. Nggih, monggo ditumpakna Mas As nggih. Semoga, Mas. Setia kawan Hidayat. Kamis Production.
santri peko nggih menika gending telahir nggih amargi waktu sampun cukup nggih putra wayah Bapak Jainal Afandi Ibu Jainal Afandi sampun numpak reog setia kawan Bapak Jai kali PP sesarengan ponak-ponakanipun nggih mangke soal niki reoke iring-iring karane 5 terus ya Mas nggih dadi itu waktu mangke tasik wonten langen beksan campur sari para bapak menawi ngesake joget dicatet mangke sukaaken Bapak MC para rawuh sesarengan rahayu audio sound system nggih Mas Hafiz saking Jakarta Tempe Harvis Production Multimedia Video Syuting nggih Bapak Hartono saking Konir Kidul Karang Soko nggih